Nek ning gone kula niku semut londo, Mbah. Abang rupane. Lah iya kuwi abang. Semut londo niku. Heeh. Anu lek ngarani semut geni ya. Nggih, nyokote luwara no. Iya, nyokote nyas ngono Dik. Aku ngono. Ya Allah. Semut tadi kaya ngene. Kuwi anu Dik. Pak banyu sabun kuwi lho. Nggih. Pak ubeng ning omah anu pawon kuwi ngono. Terus rada aber. Terus Tapi mati napa mboten dikek banyu sabun niku? heeh. Rada suda, Mbah. Iya. Wau mesine lihat iri ana. Teng griya tiange. Iya. Atuh-atuh mbek ora balik eta Dik, turun kene Sayuti ae. Kok Mengke yo cedhak Mbah niki. Mengke sak jam setengah pun dugi ya iya. kendaraane. Kowe wis ndek anak apa ora? Anak gawan pun enten. Anak kawan? Nggih. Adik. Sing awakmu dhewe urung duwe anak. Dereng. Asale Nabi asal pundi? Saking Dang Putri kidule ngono. Kidul. Ceket iki. Sak desa Kuwi ora Dang pinter Putri. ngerti